nyawa aku tak temane sehat awake barokah rezeki lancar Allah maaf. Insyaallah aku bedino live TikTok karo rekan. Insyaallah penorok bareng terus. Video sari penorok. Mata sebadung salam saking penorok. Ayo bro. Aja lali karo di delok ya YouTube Galeri Bujang Ganong. Ayo Gus. Mata separuh Mbak Yuni berkah barokah Mas Nuruddin Fatimah. Berkah selalu Fatimah saleh Mbak Yuni. Aja lali karo delok anu YouTube apa Galeri Bujang Ganong. Profilnya Mas Yosi. Aku belum mau. Bujang Ganongnya jahil loh. Ini kentus kalian anu ready. Ayo.
Ya toh, ya toh. Aku cegah aku nang kowe iki. Kowe disiki toh. SMP apa? SMP kuwi artine. Sampun mana bisa tak baca kowe ngomong. Ngomong iso. Iki ngono Malang. Mili. Lah nek Malang jenenge Mili ngono lho. Lha sapa? Sampun mana pisan. Lah ya iki Malang iki Mili. Pak jenenge Molo. Sok. Baik gendek. Lah anak tonyo kowe ngomong iso. Jangan luar biasa. Sore iki luar biasa lho. Jangan ngendi-ngendi kono udan. Sing ora udan kok Rejo Sari dhewe. Luar biasa tepuk tangan. Tepuk tangan. Plok plok. Iki mana acaranya apa to, Ren? Apa Mas? Acaranya apa, Mas? Raketan. Sunatan sinten? Sinten? Oh, iki benere, ha. Loh. Nguyur aro lho, Ren. Ngono nesu ya. Tasakuran Walimatul Kitan. Kalian Akikoh Muhammad Wira Asmul Putra Rosidi. Ya Asmaul, Putra Rosidi nggih. Mugi-mugi dados putra ingkang berbakti kepada